Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geduk napa kaplek pak? Ngantuk napa melek? Kaya ini wis ngantuk. Kula wangsuli malih sing kompak sing regeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mandang kompak kan diperintah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsal alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Allah ya sadaqallahul azim. Ma ba'du. Alhamdulillah kula tingali niki sing rawuh kathah. Alhamdulillah mugi-mugi anggen kita sedaya ngaji pikantuka barokah. Allahumma pikantuka awak sehat wal afiyah. Allahumma pikantuka rezeki kang halal lan kathah. Allahumma saperlu kanggo sangu ibadah. Allahumma setengah saking ibadah menika didik bocah-bocah. Mugi-mugi lare kang dipun didik saged dados lare ingkang soleh solihah. Allahumma setengah saking ibadah malih menika nindakaken haji lan umroh dhateng Mekah. Allahumma angger anak keluyane kenanggo tuku sawah. Allahumma terus kaya niku napa Pak? Terus donga kaya niku Bu? Ya tak dongakaken mugi-mugi ibu-ibu ingkang rawuh wonten ing dalu niki dinten ngenjing lan sak teruse tansah masak lan olah-olah. Allahumma angger ibu-ibu ora masak lan olah-olah, bapak lan putra-putri pada klenger kabeh. Amin. Sing ngendikamin tandane wong kepengin klenger niku. Na'udzubillahi min dzalik. Al-mukarramuna para bapak alim, para bapak ulama, al-mukarramuna para bapak kiai sedaya kemawon, wabil khusus dumateng al-mukarram Bapak Kiai Abdul Rauf, Bapak Kiai Zainal Arifin, Bapak Kiai Minarjo saha kiai sanesipun, para pejabat pemerintah boten kawula wiji-wiji ingkang kawula hormati, Bapak Kepala Desa utawi Kepala Kelurahan Desa Kajoran apa nggih? Desa Kajoran sapamong prajanipun ingkang kawula hormati, sagunging para rawuh, para bapak, para ibu, para kakak, para mbakyu adik-adik ingkang kawula tresnani. Pertama-tama monggo kita sedaya kepareng langkung muji pangalembono syukur dumateng arsa dalem Allah Subhanahu wa taala biqauli alhamdulillahi rabbil ngalamin. Allah saged berwajah habil wujuh alias saged pinanggihan kali panjenengan sedaya nggih Pak Ibu nggih. Mugi-mugi pinanggihan kula kali panjenengan saged ndadosaken setunggalipun amal inggih punika amal silaturahim. Allahumma
Amin. Ongko ingkang kaping kali sholawat jawa salam mugia katur lan konjuk dumateng beliau junjungan kita Nabiullah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ongko ingkang kaping 3 kawula ngaturaken gunging panuwun dumateng sederek panitia MC penata acara adicara utawi pembagi wekdal ingkang sampun maringi wekdal dumateng awak kula saperlu kawula saged derek ngisi pengaosan. Mila mugi-mugi anggen kula ngaji wonten ing Desa Kajoran mriki niki saged ndadosaken suka renganing penggalih panjenengan sedaya nggih Pak Ibu nggih. Lan mugi-mugi anggen kita sedaya ngaji niki saged dadosaken wasilah lantaran tambahi iman kita, takwa kita, tawakal kita, taungat kita, sumuyut lan sumungkem kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Jalaran miderek dawuh Allah lan miderek dawuhipun Rasulullah ingkang saged milujengaken kita wonten ing donya dumugi bencing wonten ngalam akhirat niku mung iman kaliyan takwa. Allah Subhanahu wa taala mawantu-wantu anggenipun dawuh wonten ing ayat suci Al-Qur'an. Dawuh Gusti Allah cetha mawelo-welo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu dkhulu fis silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwati syaiton innahu lakum aduwwum mubin. Ingkang surasipun dawuh wallahu a'lamu bi muradihi. He eling-eling ngomongake kang padha rumangsa iman. Sira kabeh padha mlebu agama Islam kelawan mlebu sekabehane. Lire tata batine secara Islam, tata dogire secara Islam, tindak tanduke secara Islam, kelakuane secara Islam, akhlake secara Islam, penggaweane, pekerjaane, pertaniane, perdagangane, perusahaane wau kabeh sing secara ngangge Islam. Apana ya wong sing ngoletani ning goletani mboten ngangge Islam. Teng si balak teng Kajoran niki enten Pak? Enten Bu? Kathah. Anggar cara tenggen kula mrika wong tani kok tani orang nganggo Islam dilalah nang sawah gimangsan tandur winihe kurang ora gamam bedul winihe tanggane. Teng mriki mboten enten nggih? Teng mriki mboten enten? Nggih mboten enten sing enten teng Sabin Pak. Nang kene ngaji ora aneh. Apa naya wong sing oleh dagang ning golek dagang mboten ngangge Islam. Ana nang Kajoran. Enten apa mboten? Tenggen kula kathah Pak Bu. Biasane ibu-ibu sing senengane dodolan, dilala dagang sayuran, dodolan kacang panjang, sing dawa-dawa, sing glondong, sing alus-alus disukna nang jaba, bonggol bungkrete disukna nang jero. Ibu-ibu nggih kula tapi ibu-ibu Kajoran mboten nggih? Mboten nggih Bu nggih? Mboten beda. Ora beda ya pada. Wong adol pitik mriyang beto mbeleh dilomboki. Bara-bara men ora keton mriyang. Na'udzubillahi min dzalik. Lajeng dipun bisalot dipun terasaken malih wala tattabi'u khutuwati syaiton innahu lakum aduwwum mubin. Lan sira kabeh aja padha ngetulbureni karo setan. Jalaran setan iku mungsuh kang cetha welo-welo kanggo sira kabeh. Ing pengajap mugi-mugi kita sedaya saged dadi golongane tiyang ingkang netepi Islam, netepi iman lan takwa. Allahumma amin. Para bapak purbi kang kula hormati, alhamdulillah niki saged kepanggih dalam acara pengajian Isra Mi'raj Mushola Al-Maksum nggih Pak Ibu nggih. Ning sederenge kula lajengaken kula takon maring jenengan kabeh. Kira-kira golek ngaji kon sing suwe apa sing sedela Pak? Sing suwe apa sedela Bu? Sing suwe? Ora melas karo nyong rika.
Dibayar. Urun pira sing ngomong dibayar. Urun-urun orang mau bayaran. Ya sing sedingan mawon nggih Pak Ibu nggih. Dadi khairul umuri ausatuha. Sebagus-bagusnya perkawis niku perkawis ingkang sedengan. Nggih napa nggih? Kinten-kinten jamaah mushola Al-Maksum masyarakat desa Kajoran mpun nate pengajian sing ngeten niki napa dereng Pak? Mpun nate napa dereng Bu? Dadi anak kiai golek ngaji karo ngadeg kitabe cekelane wayang. Mpun nate napa dereng? Kinten-kinten pun napa dereng? Wagu anggar kula jere Pak Kiai miharjo mpun nate. Menika simbah kula almarhum almarhumlah simbah Kiai Haji Abu Nangim saking Sirau Kempranjen Banyumas. Nek eling-eling niku sekitar 20 tahun yang lalu rajabane mushola Al-Maksum undang bae kula. Nah bareng bae pun seda seniki kantun putune alhamdulillah kula namung tiru-tiru bae kula Pak Bu. Boleh ngaji gawa wayang biyen bae ya kula ngajine mbok tawayang. Lah piye boleh ngaji gawa wayang ya patut-patute takon. Kira-kira bapake niat ngaji napa niat nonton wayang Pak? Nonton wayang. Niat nonton wayang napa niat ngaji Bu? Sing boten niat nonton wayang ngger kula ngetokaken wayang kudu merem mrika. Dadi lorone katut kabeh niat ngaji niat nonton wayang. Bapak Ibu ayo sing sregep ngaji. Dene kana menung bae. Wong diajak ya patute dijawab dikerongi ya ayo. Kaya niku Bu malah meneng bae. Sindene barang yang meneng bae lah. Walah, kerongi Bu Sinden. Men kompak men regeng. Bapak Ibu ayo sing sregep ngaji. Nah, kaya niku golek ngilmu ingkang manfaati. Lantaran mirengake kiai supaya Allah Ta'ala angridoni. Amin. Monggo selawatan sesarengan Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadin. Uwing-uwing nang tengah sawakan apa Bu? Angger abi ngaji kaya niki ampun uwing-uwing nggih Pak Ibu nggih. Pikir ismudzat Allah sesarengan nggih Pak Ibu nggih. Wong kang tobat iku bakal entuk rahmat Allah. Mandan kompak anu diperintah saking Allah malaikat lan Nabi Muhammad. Mula ayo kang aktif nglampahi salat supaya selamat ning dunya lan akhirat. Insya Allah. Niate ngaji ya niat nonton wayang ngajine peringatan Isra Mi'raj.
namine peringatan. Peringatan asal kata tembung ingat, mendapat awalan per mendapat akhiran an, dadine peringatan. Ingat pada baik karo eling, eling ya pada karo emut, emut ya pada karo eling maning. Mila miderek setunggalipun dawuh sebagus-baguse menungso niku menungso kang eling utawa kang emut. Kosok wangsulipun seolo alane menungso niku menungso kang boten eling utawa boten emut. Segala bidang menawi eling otomatis bagus. Ning kosok wangsulipun segala bidang menawi boten eling otomatis boten sae dipaki nggih. Mangan ora eling, mangan ora eling nang pengajian sidak kelakon ngentong-ngentong nang jatahe kancane. Jatahe nang pengajian wong siji uman cenek siji, jebulane ana sing uman loro. Sing uman-umana sing ora-ora. Sebabe anu ora eling. Wong nyambut gawe wong kasap ora eling. Wong kasap ora eling sidak kelakon ana wal-wal gedewal. Sing kecandak diontal, busak kilo busak kital, bu krikil bu gragal, ulang ngambu aspal, bu kayu glondong bu kayu tapal, bu sepatu bu serandal, bu kasur bu bantal, bu kodok bu dambu kadal. Sing penting asal kena diontal. Sebabe anu boten eling. Mila wonten kesempatan detik dalu menika termasuk dalu ingkang sae sanget nggih Pak Ibu nggih. Jalaran niki dalu wektale lingkenelingan mendedani luwadak irfa inna dzikra tanfa'ul mukminin. Padha lingkenelingono sira kabeh. Jalaran lingkenelingan iku bisa manfaati tumrap wong iman lanang iman wadon, wong Islam lanang Islam wadon, gedhe cilik tuwa nom ora pandang bulu. Ing pengajak mugi-mugi kita sedaya tansah dadi golongane wong kang eling. Allahumma amin. Sing lagi dieling-eling nggih menika peristiwa Isra lan Mi'rajipun junjungan Nabi besar kita, junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isra niku mendhet saking lughatil Arabiyah alias bahasa Arab. Artine Isra niku mlaku ing dalem waktu bengi, namine Isra. Yai nun kula mangke niki melampah awit saking griya dumugi majelis pengajian Mushola Al Maksum. Napa nggih Isra? Ya Isra ning dudu Israne panjenengan sing dihormati nggih Pak Ibu nggih. Sing dihormati Israne Kanjeng Nabi. Lah Mi'raj secara bahasa niku artine munggah ing dalam waktu bengi, namine Mi'raj. Enggane mengki dalu kondur saking mriki bapak-bapak munggah apa ya Mi'raj ya. Ya Mi'raj ning dudu Mi'raj bapake sing dihormati Mi'raj Kanjeng Nabi. Isra niku tindak lakune Kanjeng Nabi ditindakaken dening Gusti Allah ing dalam wekdal dalu kaderekaken malaikat Jibril saha malaikat Mikail. Kendaraane buruk seto, buruk petak, buruk putih. Buruk niku kewan suwarga. Kaya jaran sanes jaran, kaya himar sanes himar, kaya zebra nggih sanes zebra. Sing penting buruk niku kewan suwarga. Mila dipun tindakaken awit saking Masjidil Haram ing kota Mekah arahe ngalur hepak ngetan 10 derajat dumugi wonten ing Masjidil Aqsa ing kota Palestina. Niku Isra. Lah Mi'raj minggahe Kanjeng Nabi diinggaken dening Gusti Allah ing dalam wekdal dalu kaderekaken malaikat Jibril saha malaikat Mikail. Mila dipun inggahaken awit saking Masjidil Aqsa ing kota Palestina minggah wonten ing Sidratil Muntaha ngliwati langit sak 7 niki namine Mi'raj. Lah niki angsal-angsale salat 50 wekdal dados angsal wekdal nggih Pak Ibu nggih. Pun rampung Isra Mi'raj Pak. Rampung Bu.
Wassalam. Ya rampung ya wis mbok. Wayangan ya mungkin. Lah seniki kenging napa sebabipun Kanjeng Nabi ka Isra lan Mi'rajaken. Kinten-kinten Bapak Kempun ngertos napa dereng, Pak? Ngertos napa dereng, Bu? Rajaban tahun kok esiana sing ngerti sebabe ya. Kelalen. Oh ya pancen menungsa al insanu makhluk khotob wa nisyan, panggonane luput lan lali. Mulane nang pada kelalen ya tak elingaken malih nggih Pak Ibu nggih. Nabi ingkang dipun angkat dhateng langit wonten 3. Setunggal Nabi Idris alaihi salam diangkat dhateng langit krana arahe menang diplomasi kalih para malaikat. Sing nomor kalih Nabi Isa bin Maryam diangkat dhateng langit krana arahe ngungsi. Nabi Isa badhe diperjaya pati nang kaum Bani Israil ning Gusti Allah boten ngersakaken wa rafa'nahu makanan aliyan. Nabi Isa dipun angkat dhateng langit ingkang inggil. Lajeng Gusti Allah gawe makhluk serupa Nabi Isa namine Yudas utawa Yudas. Yudas dicekel nang kaum Bani Israil, diperjaya pati, dipatek batuke, dipatek telapak tangan lorone, dipatek sikil lorone, dan sing diperjaya pati sanes Nabi Isa, tapi Yudas utawa Yudas miderek kitabe wong Islam. Paham? Paham? Ya ora paham ngomong paham iki kowe bae lah. Bobong kiai ini. Ya sing nomor 3 Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun angkat dhateng langit krana arahe instruksi nampi perintah saking Gusti Allah. Lah seniki kenging napa sebabipun Kanjeng Nabi ka Isra lan Mi'rajaken. Sebabipun Kanjeng Nabi ka Isra lan Mi'rajaken, sejatosipun Isra Mi'raj niku Pak Bu kangge ngarem-ngaremi dhateng penggalihe Kanjeng Nabi. Awit wonten ing wekdal semonten Kanjeng Nabi niku sawuk nandhang judheking penggalih, sawuk nandhang nelongso. Kanjeng Nabi nembe mawon katilaran ingkang garwa Siti Khadijah kaliyan pamanipun Abu Thalib kang mongko piyayi kekalih menika dados gulagul goldhek manggala yudhane Kanjeng Nabi, dados senopati ngalogone Kanjeng Nabi. Anggenipun Kanjeng Nabi berjuang aturan syariat agami Islam. Mulane Kanjeng Nabi judheg ing penggalih nganti sajuga wonten ing salah siwijining wekdal ari respati Kanjeng Nabi sare wonten ing sakjepitipun Hijr Ismail lawan Ka'bah kadhep kaliyan sahabat Hamzah lan Ja'far bin Abi Thalib. Kanjeng Nabi mudarasa maring Gusti Allah. Wong kajoran ngerti mudarasa mbok? Ngertos Pak? Mudarasa ya bahasa kepenake curhat lah, curhat karo kadane nelangsa. Jadi Kanjeng Nabi saweg mudarasa datang Gusti Allah. Ing semu pengudarasane Kanjeng Nabi kados mekaten, ya Allah ya Rabbi, nalikane kula wonten garbane Kanjeng Ibu, kula sampun ketilaran sudarama kula nggih bapak kula Sayyid Abdullah. Lajeng kula lair wonten ing alam donya tumut ibu kula umur 6 taun kula sampun katilaran ibu kula tumekaning seda. Lajeng kula nderek ingkang eyang kula umur 8 taun ugi tumekaning seda. Lajeng kula nderek paman kula Abu Thalib ngantos kula garwa Siti Khadijah. Kang mongko Siti Khadijah lan Abu Thalib menika dados godhek manggala yudha kula. Anggen kula berjuang agami Islam, dados senopati ngaloga anggen kula berjuang carengan agami Islam. Lajeng kados pundi anggen kula nerasaken perjuangan agami Islam Gusti.
putra ilanging sukma sukma lan raga papisan ngendi raga nggonmu tiba sukmane kontrang kandrengahan lir gumliyanging patra kang kadya bing samirana mandra winancana jati walela aduh Gusti kantos pun yang kula nerasaken perjuangan agami Islam Gusti nangis Pak nangis Bu nek ora nangis kurang pas karo keterangan nang kitab Isra Mi'raj ning Gusti Allah dawuh kula waos saking wingking nggih Pak Ibu nggih innahu huwas samiul basir temen setuhune Gusti Allah iku dat kang maha midanget Gusti Allah dat kang maha ngaweningani Gusti Allah midanget Kanjeng Nabi saweg nangis Gusti Allah mirsani Kanjeng Nabi saweg nangis mila Gusti Allah nimbali malaikat kali malaikat Jibril saha malaikat Mikail ya Jibril Mikail mrene Allah wonten dawuh pangandika Gusti Allah wonten dawuh pangandika Gusti kaelo Nabi ingsun kekasih ingsun Rasul ingsun Muhammad lagi nangis ana ing sacepiting ijin Ismail lawan Ka'bah ing dalem Masjidil Haram ayo sira ora gak utus cekat-cekat Muhammad supaya sowan ning Sidratil Muntaha kene menapa sampun terang terwaca dawuh perintah paduka Gusti menapa sampun terang terwaca Gusti wis kangen udun kocap sinarita malaikat Jibril saha malaikat Mikail gegancangan badhe mudhun saking langit jumujuk wonten ing Masjidil Haram mudhunipun malaikat Jibril saha malaikat Mikail jumleret kados garu obar-obar sak urbing obor gedene yang kayak gue Pak ya karena malaikat Jibril karo malaikat Jibril tekan Masjidil Haram Assalamualaikum ya Rasulullah Assalamualaikum ya Habiballah ngalaika salam ya Jibril Mikail paduka rawuh katingal kringet marweh-weh nafas rebut rujut wonten dawuh menapa saking pangeran Allah ya Jibril paduka wonten ing wekdal sanalika dalu menika kedah sowan wonten ing Sidratil Muntaha ngadhep kalian Gusti Allah lajeng kados pundi anggen kula sowan ya Jibril pun monggo kula aturi miyos saking mriki ning Gusti Nabi badhe sowan dhateng Gusti Allah kedah bekta manah ingkang suci tur bersih Kanjeng Nabi dioperasi nang malaikat Jibril lan malaikat Mikail dibedah dadane ditalaken ati sarubarine suci bersih rampung balekaken malih kendaraan buruk petak buruk seto buruk sampun sumadya sampun cemepak kocap kacarita Kanjeng Nabi minggah wonten ing sak nginggilipun buruk lah kecerita buruk wonten aba-abalan wonten kendhalinipun lih dinalih kendali tinasta sinendal kendali kang kanan gebes menganan sinendal kendali kang kiri gebes mengeri sinendal kendali kang kanan saha kiri miber wonten ing jumatra kaya ketapang ing angin topan Nabi mangkat
mangkat Isra ayate jelas. Subhanalladzi asra bi 'abdihi laila. Dereng ibu-ibu mendel mawon, Bu. Gerongi, Bu. Nek ana wong maca Al-Qur'an iku digerongi. Gerongane ngangge lafaz zikir Allah kaya niku nggih Pak Ibu nggih. Boten wajib ning dianjuraken. Subhanalladzi asra bi 'abdihi laila. Lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsal ladzi Allah alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina Allah innahu huwas samiul basir Allah. Pun rampung isrone kantun mi'raj nggih minggahe Kanjeng Nabi awit saking Masjidil Aqsa ing kota Palestina minggah wonten Sidratil Muntaha. Lah napa Kanjeng Nabi anggene minggah wonten Sidratil Muntaha pencolot dodok tekan dhuwur boten kaya bapak-bapak tiyang Sibala Kajoran mriki enggane badhe dandan payon kinten-kinten langsung mencolot napa langsung menjulat Pak? Mencolot apa menjulat? Ngangge apa? Ngangge anda. Begitu juga Kanjeng Nabi anggenipun mi'raj minggah ngliwati langit sak pitu jumujuk wonten ing Sidratil Muntaha ngangge ondo kang ondone wonten sedasa ambalan. Mila monggo sesarengan belajar operasi nggih Pak Ibu nggih. Bu, belajar operasi nggih Bu nggih. Ning operasine mboten kados Kanjeng Nabi, mboten dibedah dadane, didalaken atine mboten, cekap maos istighfar sareng-sareng supados raga saking dosa. Allahumma amin. Malah-malah istighfar niki kangge ngiring-iringi kula, anggene kula nerangaken mi'raj. Ambal sepisaning langit dunya ketemu Adam bapak kita. Monggo sesarengan istighfar. Astaghfirullah ngisalan Yahya kang aning kono. Astaghfirullah katamu Yusuf Nabi Qurratu. Monggo astaghfirullah katamu Idris kang nubles ripat irfa. Astaghfirullah
katamu harun kang aning kono irfa Nabi kang sakti miwa berjasa astagfirullah Nabi Ibrahim kang wonten mriku astagfirullah ambal ping songo aning mustawa astagfirullah aning muntaha ambal ping 8 candle Jibril kang wonten mriku astagfirullah papan perseban dateng pangeran astagfirullah Kanjeng Nabi namung dijangka 8 jam nggih Pak Ibu nggih. Pepeh pulang pergi. Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, Sidratil Muntaha 8 jam pepeh pulang pergi. Kira-kira patut napa mboten, Pak? Kira-kira patut napa mboten, Bu? Enggane cara jenengan patut, cara kula ora patut. Banget adoe Pak ning diomong ora patut dia nyatane Pak patut mulane men kepenak golek gambaraken kula gambaraken kalian ringgih pura ingkang dinambar miring kaki dalan nyepeng wayang Prabu Anom Gatutkaca Nalendra wonten ing Pringgondani Nalendra ingkang sakti Mahambara sakti Mandraguna tinatah mendhap Jinara menter boten tegas tapak palunding pandai sisane garindel labeting ngakikir menawi kecondro saged miber wonten ing Himantaka Sang Prabu Anom Gatutkaca angger jere dalange kulite seng otot kawat baru mesi kulite seng uyuhe bewe gak kopi kopine urung metu tapi dia wis metu penayagan urung metu gluwean nggih Pak Ibu nggih luwian langge dadi kaki dalan nyepeng wayang Gatutkaca ngagem busana Trakusma miber wonten ing Jumantara padha sanalika
bisa mabur sebab napa Pak? Sebab napa? Ibunya dalang konnya mabur. Lagi kaya niku Pak, kecandra sekti mandraguna kaya yang mabur wayange. Letak nak mabur apa ora? Boten. Begitu juga Kanjeng Nabi anggenipun nglampahi Isra lan Mi'raj niku sedaya kala wau sampun dipun kersakaken dening Gusti Allah. Jedeg Kanjeng Nabi dugi wonten ing Sidratil Muntaha. Ilu-ilu siku dendaning Jawata tinebihna mring duka supata dumawah ing tawang towang ngesti timbalan paduka Gusti. Cara wong kajoran tapi cara Kanjeng Nabi mboten astane ngapurancang. Lungguhe tawaruk mengiwa niku lungguh tahiyat akhir. Nek kula jenengan salat tahiyat akhir niku kan tawaruk sing madal sing tengen. Lah Kanjeng Nabi mlak-mak gludak diwalik sing tawaruk sing kiwa. Dadi Kanjeng Nabi anggenipun mi'raj lungguhe niku tawaruk mengiwa astane ngapurancang. Mila wonten ing Torekoh Naksabandia menawi sampun ilah ya Robi anta maksudi astane ngapurancang lungguhe tawaruk mengiwa nyonto lungguhe Kanjeng Nabi nalikane mi'raj. Kanjeng Nabi wong Arab nggih ngangge bahasa Arab. Astane ngapurancang At-tahiyatul mubarakatu sholawatu thayyibatu lillah. Gusti relubo penghormatan ingkang sae, sholawat salam barokah ingkang sae sedaya kala wau namung kagungane panjenengan Gusti Muhammad. Tak tompo sowanmu ya Muhammad, mangerti ya Muhammad. Assalamu alaika ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Keselamatan ingsun Allah nggo kowe tok Muhammad, barokah ingsun Allah nggo kowe tok Muhammad. Weh, eling-eling para nabi kabeh. Keselamatan Gusti Allah kun nggo Nabi Muhammad tok. Keselamatan namung kangge Nabi Muhammad tok, Ibu nggih. Barokah mungge Kanjeng Nabi Muhammad tok nggih Pak Ibu nggih. Kanjeng Nabi diparingi keselamatan nggih Kanjeng Nabi tok napa Kanjeng Nabi bungah napa Kanjeng Nabi gumbiraning manah boten. Kanjeng Nabi malah jungkel jempol nangis Kanjeng Nabi. Yen mati-matiya ning Karang Abang tinadya kang pepati lutira manyembur gagak rimanguniya bangun eko siji diwatak nunggal-nunggal bumine kanggo mingsir Gusti menawi keselamatan kangge kula, salat-salat kangge kula mboten purun Gusti Muhammad. Kena ngopo keselamatan kanggo kowe, barokah kanggo kowe ora gelem ping grembol, kowe jungkel, kowe nangis. Waduh Gusti, kula kengetan umat kula, nggih umat kula sing wonten desa Kajoran Gusti. Ngerti Pak? Ngertos Bu? Kula jenengan ditangisi nang Kanjeng Nabi rikala Mi'raj disuwunaken keselamatan. Oh, kowe kelingan karo umatmu, ya umatmu sing nang Kajoran nang Sibalak Muhammad. Nuwun inggih Gusti. Yen pancen kowe kelingan karo umatmu Muhammad, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Allah Muhammad keselamatan tetep ingat ase kita kanggo kowe ya kanggo umatmu ya kanggo wong Sibalak Kemejing Kajoran. Kemejing apa Sibalak nggih Pak Ibu nggih? Kemejing ya Kemejing ya Sibalak nggih.
Kemojing. Kemojing. Nggih. Oh nggih. Kowe kelingan karo umatku sing nang kemojing utawa Sibalakono Muhammad nuwuning nggih Gusti. Dados niki keselamatan nggih kula kali nggih umat kula Gusti, nggih umat kula ingkang wonten kajoran. Yo ning ayo ana ninge Pak. Ana ninge Bu. Deneng wonten ninge Gusti. Ing sinening niki menapa Gusti? Ning as-solihina sing pada soleh-soleh kabeh. Lah umat kula nggih tiyang kajoran ingkang boten soleh kados pundi Gusti? Setrap 12 ora bakal napa keselamatan saking ingsun Allah. Dene panjenengan kejam temen Gusti, hakikat cemang ora ya ora. Diceritani bisa lagi kejam banget nggih Pak Ibu nggih. Kowe para malaikat sedunya. Dawuh. Sekseni akhirnya disekseni asyhadu alla ilaha illallah gereng wa asyhadu anna muhammadar rasulullah gereng akhirnya disekseni nang para malaikat keselamatan nggih Kanjeng Nabi yang nggih umat Kanjeng Nabi yang wong kajoran karanggayam mriki sing as-solihina sing pada soleh-soleh kabeh ing pengajak mugi-mugi kita sedaya termasuk dadi golongane umat Kanjeng Nabi ingkang soleh solihah Allahumma amin. Muhammad dawuh dalem katimbalan kanggo mbuktekna kesolehanmu lan kesolehane umatmu ya kesolehane wong Sibalak Kemojing utawa wong kajoran sira supaya nglakoni salat 50 wektu. Pinten Pak? 50 wektu. Pinten? 50 wekdal. Napa sampun terang terwaca Gusti? Wis, kene mudhun. Kocap cinarita Gusti Nabi badhe mudhun, andane dipun pasang malih. Sawise rampung, wis rampung ondo den pasang 10 ondo kilang kumilang sakane ondo saking kencana sijine iku saking selaka istighfar malih monggo astagfirullah Kanjeng Nabi mudhun jelek ondo kaping 9 ondo kaping 8 ondo kaping 7 ondo kaping 6 pinanggih kali sinten wau Pak? Nabi Musa. Pinanggih sinten? Musa. Kelalen. Tembe iki wis kelalen ya. Iya pamane rajabane setahun sepisan. Pinanggih kali Nabi kita Nabi Musa alaihi salam. Bujangkara wayah ingsun putra ingsun Muhammad dawuh dalem eyang Musa sira putra ingsun Muhammad kan nuwuni nggih eyang sira katimbalan ning Sidratil Muntaha kon apa nang kana kula didhawuhi dening Gusti Allah kangge mbuktekaken kesolehane kula lan kesolehane umat kula nggih kesolehane umat kula ingkang wonten Sibalak kajoran kula supados nglampahi manembah salat 50 wekdal eyang pira 50 wekdal 50 waktu nuwuni nggih ya 50 waktu kuat kowe ora kuat umatmu kuat kowe ora kuat wong kajoran karanggayam lajeng kados pundi eyang mumpung siki mangsan demo
Lagi mangsa demo nggih Pak Ibu nggih. Mangsan demo ya mangsan unjuk rasa. Mangsan unjuk rasa. Ayo sira munggah malih wonten ing Sidratil Muntaha. Unjuk rasa marang Gusti Allah, jaluk dikurangi. Nopo kepareng eyang. Ih, banget to liye. Kocap jinari to Kanjeng Nabi minggah malih wonten ing Sidratil Muntaha. Gusti terus eyang Musa kula umat kula ingkang wonten kajoran Karanggayam menawi dipun dawuh diperintah salat 50 wekdal boten kiyat Gusti. Pancen arep napa kowe? Iki nyuwun dikurangi Gusti. Kurangi 5 dari 45 mudhun. Kanjeng Nabi mudhun malih pinanggih kalian Nabi Musa malih. Kepiye putuku Muhammad? Alhamdulillah eyang dikurangi gangsal kantun 45 wekdal eyang. Dene mawon eyang 45 waktu umatmu sing nang kajoran urung kuat urung. Munggah maning. Akhirnya Kanjeng Nabi minggah malih. Gusti nyuwun dilong malih Gusti. Kurangi 5 dari 40 mudhun. Kanjeng Nabi mudhun malih pinanggih kalih Nabi Musa malih. Kepiye putuku Muhammad? Alhamdulillah eyang kantun kawan doso wekdal. Dene pun malih eyang 40 waktu umatmu sineng kajoran urung kuat urung. Munggah maning. Lah niki main cepet nggih Pak Ibu nggih. Diringkes mawon nggih. Sebab Isra Mi'raj nek diterangaken secara mendetail butuh waktu 3 bulan. Sebulan go mangkat, sebulan go munggah, sebulan go bali. Wong niku luar wayangan barang dicekak-cekak mawon nggih. Akhirnya Kanjeng Nabi munggah medun, munggah medun, munggah medun. Akhirnya kantun gangsal wekdal. Kepiye putuku Muhammad? Alhamdulillah yang kantun gangsal wekdal eyang. Dene mawon eyang 5 waktu wong kajoran urung kuat urung. Munggah maning. Anak wong kajoran 5 waktu urung kuat. Akeh. Wis dijedhek nang Nabi Musa geminyen, Pak. Nang Nabi Musa wis dijedhek. Akhirnya Kanjeng Nabi alampun yang lah kula isin yang kula medun mawon. Akhirnya Kanjeng Nabi medun kesimpulannya Isra Mi'raj niku salat sing waune 50 wekdal dados gangsal wekdal. Ning men wong kajoran paham, men kula jenengan paham didamel ngeten niki cara kita berfaedah istifham supados amrih paham. Akhirnya sholatnya kantun gangsal wekdal supaya dilakoni nang para umat. Lajeng Kanjeng Nabi dugi Masjidil Haram diulang nang Gusti Allah lantaran malaikat Jibril. Setengah saking rukune sholat nang kitab Nabi tulas niat takbir ngadeg maca Fatihah rukuk tumanina i'tidal tumanina sujud tumanina lungguh tumanina lungguh akhir tahiyat ingkang akhir maca sholawat tartib mualla ulu salam ingkang dingin. Niku angger cara ngako ide wong kuna, Pak. Cara wong gemien bola-balan kaya niku men kepenak. Kiai, nun. Kula mboten saged salat kali ngadeg, Kiai. Lah kenapa sih? Kula sakit kali lenggah. Mboten saged lenggah mawon, Kiai, sebab kula dereng kiyat mbok gabruk. Urung bisa karo jakom, dereng. Kali turu miring. Sirahe nang lor, sikile nang kidul. Wah, mboten saged turu miring, Kiai. Lah kenang apa sih? Nang kempongan ana wudune. Ora bisa baik, mboten. Karo isyarat. Lah mboten biasa isyarat, mboten saged mawon, Kiai. Ora bisa baik, mboten. Ya nek ora bisa baik mari ngone Pak Kayim kon ngebyakna wajyabalane kedukna luangan. Rampung.
Kiai kula mboten saged maca Fatihah Kiai. Lah kenang apa sih? Kula paham Islam pinanggi sepuh. Maos 7 ayat saking Quran nggih gantine Fatihah. Lah bara-bara ora bisa bae mboten. Maos dikir Allah ping 7 nggo ganteni Fatihah. Lah mboten saged mawon mboten kulina zikir Kiai. Ora bisa bae mboten meneng bae lah. Allahu Akbar meneng bae. Wis pokoke krungu musala almasum adzan mangkat mari musala jamaah. Melu imame melu kiai mihajo. Adine imame ngadeg melu ngadeg. Imame takbir melu takbir. Imame ruku melu ruku. Imame itidal melu itidal. Imame sujud melu sujud. Imame lungguh melu lungguh. Imame ngentut aja melu. Salate batal. Jadi salat supados dilampahi nang para umate Kanjeng Nabi nikulah kesimpulanipun anggenipun Kanjeng Nabi Isra lan Mi'raj. Para bapak pripun ingkang kula hormati, wektane pun jam 11 nggih Pak Ibu nggih. Boleh ngaji disambi wayangan nggih Pak Ibu nggih. Wong mau takoni niate karo nonton wayange labuh mawon. Mila badhe kula gambaraken kalian ringgit ingkang dinambar miring. Talu, monggo talu Mas. Kira-kira golek wayangan konversi dalang apa versi kiai Pak? Versi kiai apa versi dalang? Lorone versi kiai apa versi dalang? Wayangan senempek-nempek sana kok.
ngedalaken wayang kaya niki kira-kira keng suluk napa mboten Pak? Wajib. Kira-kira nek suluk-suluke sing dawa apa sing cendhek Bu? Sing dawa apa sing cendhek Bu? Sing dawa. Layak ibu-ibu seneng sing dawa-dawa. Biasanya pertama niku suluke suluk ageng. Suluk ageng kira-kira kon nganggo cengkoke Mbah Dalagino versi nom apa versi tua? Nom tua Mas, nom tua. Nganggo versi nom kaya niki tok. Leng-leng nyang sesongko niku Mbah Dalagino versi nom gemien. Bareng wis kesepuan ganti cengkok. Lang-lang menyang sesongko wayahnya lagi marah rineng goreng boleh yak tiana sereman daya mandaya sekaring gismo julatri kapitaning surya dining wangkawa sumembur saking sarira risang sekarna lendro salela lela risang sekarna lendro sukmeng no sang pandhita Durna kersa ngandika alon gantil bodo tak iso Werkudara muridku kang dak tresnaning ger kula guru bapakku kang sejati yo ger pun guru Durna gurumu kang sejati ora ana pendhita kang kaya Pendhita Durna sugih ilmu sugih jaya kawijayan sugih pengasihan penglarisan jomblo mudik jaran goyang mulane nang si balak nang kajoran mbok ana wong aku pinter ge gambare sapa Drona kowe bae Pendhita Drona kowe gegambarane wong sing penggawane seri drengki jail metakil manguja nundik cecukilan gawe cintrakaning liyan angger ana kenikmatane tangane mugut-mugut banget Drona Pak tanggane bangun rumah geger pentriak melu bangun rumah orang ketang adol bongkelan sawah tanggane tuku motor geger melu tuku motor tanggane tuku TV melu tuku TV tanggane tuku parabola geger malah tuku paramek sirahe mumet tanggane ngecat lawang melu ngecat lawang tanggane labur gabak melu labur gabak tanggane meteng babaran meteng ora melu babaran banget drengkine karo tanggane Pak mulane nangkene anggarana wong ngaku pinter kok keminter ngaku keminter pinter iki gambare kowe bae sapa Drona
kumpulan RT anak dronane, kumpulan RW anak dronane, kumpulan panitia pengajian ya biasa anak dronane. Apa mendengar pilihan lurah dronane metu kabeh. Wonge katuan cekelane tasbih serbanan. Iki gambare, Pak. Lawat kendro digawe nang para wali kon aja ditiru nggih Pak Ibu nggih. Wong ora ngerti ngomong ngerti. Ana wong agi akur digawe congkrah digawe bubrah ya piye gambare. Durna mulane asal kata tembung darunar. Dar niku omah, nar niku neraka. Wong sing duwe sifat watake kaya pendeta drona, sifate ala jurusane maring neraka. Naudzubillahi min pucuk kemar kudara cekat sing ketuwae nggen waktune wis wingi sira ana parigawe apa pengen oleh ilmu kasampunan dunya lan akhirat syaratnya apa siji sira kudu golek kayu gojo angin manggone ana ing gunung Rasamuka ya gunung Jamurdipa sing nomor 2 sira kudu golek Tirta Prawitasari manggone ana ing samudra Minangkalbu mangkat kapan ora usah ngenteni esuk nemben nger mangkat to saiki pumpung wong sibala kurung pada bubar sebab sebagian kursine bapak ibu wis ana sing pada pati trekat wis pada kepengin bali ngantuk waktune wis wengi jam 11 lebih nger ayo mangkat saiki nger tak sanguni lasem Banyumasan yo nger nuwun pamit yo nger welulan rene kok
ngablis laknat lakune jlengan satriya bagus sapa jenenganmu satriya akon marang aku Werkudara ya Bratasena ana parigawe apa mbungkari gunung reksa muka kowe padha bewani karo aku ngobrak-ngabrik panggonanku gunung alas reksa muka nggih kowe ngidam pati ngidam banusa bangga sembadani budi rampungi apa to sumbanu pamri waduh Werkudara waduh sedela bae waktune wis wengi aku isi kepengin urip Werkudara ki kanan-kanane butane disekarat Pak butane disekarat mati dening aku mati item janggamu mati dening aku kek mati kowe bae gawa buta loro mati siji bubar ya iya gawa buta loro mati siji nggih Pak dari siji nggih dari siji waduh adikku malah mati tak sahur patine adikku Werkudara siji waduh Werkudara aku isi kepengin urip Werkudara mati dening aku kek mati kowe bae gawa buta loro mati kabeh Pak bubar esi urung bae kontakan jam pira Pak jam pinten jam loro orang melas karo nyong rika ning kaya niki nggih Pak Ibu nggih wayange namung peraga wayang niki nganggene ilmu hakikat Mas jenengan ngaji gawani wayang apa dalile anak dalile saking ulama saking wali songo dalile wayang kaya niki ro'aitu khoyala dhili akbaru ibratin liman huwa fi ilmil haqiqati roki ro'aitu ningali sapa ingsun khoyala dhili ing gambare wayang akbaru ibratin ing luwih gedhe-gedhene
filosofi, ngilmu masuk wayang, politik masuk wayang, ngilmu fikih masuk wayang, tasawuf masuk wayang, akhlakul karimah masuk wayang, akhlakul madhumah wong sing penggawene kaya drona ya digambaraken wayang. Kangge sinten liman kaduwene wong huwa kang utawi man iku aroki munggah fi ilmil haqiqati ing dalam ngilmu hakikat. Dadi wayang anggene ngilmu hakikat. Hakikate napa? Hakikate nang jero atine kula jenengan Pak Bu, ana wayang buta loro rengeh-rengeh. La dalah. Nang jero atine kula jenengan, nang atine dhewek-dhewek ana wayang loro nggih Pak. La dalah. Sapa hubbud dunya karo hawa nafsu. Hubbud dunya jajal kira-kira wong semene akeh ana sing ora demen karo duit. Ana ora Pak? Enten apa mboten? Kabeh seneng karo duit. Enggane ibu-ibu mlampah-mlampahi jiki-jiki nang pinggir dalan nemu duit abang-abang 1.000.000 dijukut apa dijorna, Bu? Dijukut? Iki gambare, Bu. Rengeh-rengeh raine abang. Niki hubbud dunya. Sing nomor loro gambaraken hawa nafsu. La dalah. Gambaraken nafsu amarah perintah maring barang Allah. Rengeh-rengeh raine abang. Nafsu kue pada tarung nang atine kula jenengan. Nafsu amarah perintah maring barang kang Allah. Nafsu mutmainnah perintah maring barang bagus. Gambarnya nafsu mutmainnah ke nafsu amarah. Setiap waktu wayang loro kiye nafsu mutmainnah karo amarah pada tarung nang atine kula jenengan. Mulane kadang timbul keraguan, iya apa ora apa iya. Termasuk mangkat pengajian ya ana bae sing maune ragu. La dalah. Amarahe ngomong, "Jerene aku krungu kabar nang musala Al-Maksum ana pengajian." Tah, wis biasa pengajian iki. Paling yakur kaya ketok. Nafsu mutmain, niat ngaji, pangkat pengajian aja mangkat. Grimis-grimis adem-adem. Orang nasi tunggu mah. Mangkat aja mangkat. Mangkat aja mangkat. Mangkat aja mangkat. Mangkat aja mangkat. Mangkat ngaji. Mangkat ngaji. Alhamdulillah. Nah, akhirnya bisa nurutin nafsu mutmainnah sing kula gambarkan werkudara mangkat ngaji nang musala Al-Maksum. Apapun iku tok boten. Kata biasanya kula jenengan krungu pujian, krungu langgar adzan, masjid adzan pada pujian. He sadulur yen wis krungu ana adzan, aja padha ketungkul bopok-bopokan. La dalah. Krungu musala Al-Maksum wis adzan pujian nyeluki wongkon pada jamaah. Kesel aras-arasen ora usah mangkat. Angkat jamaah kamu sholat Maksum aja mangkat. Ora usah jamaah, sholat dewek bae. Amare kaya niku Pak. Mutmainnah mangkat jamaah aja mangkat. Mangkat aja mangkat. Mangkat aja mangkat. Mangkat aja mangkat. Mangkat jamaah. Nek mangkat dadi piye, Bu? Tapi nek terusna bopokan ya dadi piye? He sedulur yen wis krungu ana adzan, aja padha katumpul udut-udutan. La dalah. Krungu musala adzan, masjid adzan pada pujian. Ya kuwi nyeluki wongkon pada jamaah ing mongko aku bapak-bapak wong Sibalak nembe bali sekang sawah gawe wetang kopi nglinting rokok nembe disulet. Hai maneman rokok kayak ora usah mangkat jamaah terus namedange. Mangkat jamaah kesane buang dhisik. Kesane buang. Aja dibuange maneman ora usah mangkat. Mangkat jamaah ora usah mangkat. Mangkat aja mangkat. Mangkat aja mangkat. Mangkat aja mangkat.
gambare iki bae. Ono mini dewek, Pak. Jenengan mini kia apa biye kowe? Terserah ngono. Kira-kira milih ndi, Pak, Bu? Ora, Pak. Pada bae kaya bapak-bapak biasanya mari masjid Jumatan nang jero masjid perlu kotak amal. Bareng kaya kowe wayang loro tarung. Mutmainah lebokna sing 50.000 aja 50.000 eman-eman 2.000 bae 50.000 lebokna 2.000 50.000 2.000 50.000 2.000 50.000 lebokna 50.000. Tapi jajal takuni maring sing pada mangku masjid maring takmir masjid nek agi buka kotak amal kira-kira akeh sing 50.000-ane apa 2.000-ane iki bae. Akeh sing ndi? Ya kiye gambare. Iki potongane iki ya. Ya sing jenengane wong amal ora kudu akeh, sing penting dasarane ikhlas nggih Pak Ibu nggih. Al ikhlasu ruhul a'mal. Lah wayange artine kaya iki Pak. Di godakwah nang Wali Songo. Apa wayange dong boten gamelan iki enten artine. Jajal Mas Sarone ditabuh ning ning ning. Ning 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 sing ning kene. Demunge nung nung nung. Nung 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 sing nung kana. Sing ning kene sing nung kana. Angger wis krungu adzan kendange ditabuh dang dang dumplak dang dang dumplak. Enggala pada teka sing ning kene sing nung kono yen wis krungu musala almasum adzan ayo enggala pada teka mengdi dang dang gur konge dang pada jegur maring tempat wudune musala almasum bar wudu sesuci bersih mlebu maring musala nglampahi kewajiban kanthi salat berjamaah. Mulane biasane nang musala nang masjid anak kentong beduk Pak niku nggih peragane Wali Songo nggih peraga ditabuh tong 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 masjid kosong blung ayo blung dileboni dilalah padane iki padane nang kajoran anak beduk gede dilalah welulange suwek barang ditabuh monine tong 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 masjid kosong bluk wong kajoran rengen padha ndabluk nangudzubillahi min niku kabeh enten artine cinarita Raden Harukudara mboten pinanggih kayugung susu angin bablas oleh Tirta Prawitosari jegur samudra padha sapunika. Sopo jenenganmu mangertiyo Seno aku dudu bocah cilik Seno aku dewa ruci rugo ruci suci kang sejati guru sejati dudu kowe sopo Pendhita Durna Durna ki guru dasare menungso pamane ora ana departemen pendrengkian ora ana sing jenengane sekolah pendrengkian ning wong semene akeh kon pada drengki pinter kabeh. Wah, guru dasar, kowe guru kang sejati. Yo, yen sira kepengin golek Tirta Prawitosari, cekak-ceket sira manjing talingan ingsun Werkudara mlebu padha sanalika. Marep ngetan Seno wis marep ngetan ana gambare apa Seno gambare abang tulisane abang kowe ngerti karepe ora
abang ki tegese pelambanging nafsu amarah seno sira dadi wong urip aja sok ngumbar nafsu amarah jalaran inna nafsa la amaratun bisu sing jenenge nafsu amar kuwi akeh perintahe maring barang ala seno aku mung kari manut marep ngidul seno wis marep ngidul ana gambare apa seno gambare kuning tulisane kuning kuwi tegese asal kata tembung konangah seno sira dadi menungso kudu duweni sifat konangah nrimo saking pandume pangeran seno upama beras sekobo turumu ngorok beras gegem turumu ayem tapi emas segudel turune angel pari segudang turune gringsang seno intine kon konangah ya seno marep ngulon seno wis marep ngulon ana gambare apa seno gambare putih tulisane putih kowe ngerti karepe burung putih kuwi ana wacanane seno tak waca tirokno ya waca tak tiroknae Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Asyhadu alla ilaha illallah Asyhadu alla ilaha illallah Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah Niki Kanjeng Sunan Kalijaga gole wayangan gemien lakone kaya niki Pak nang Masjid Agung Demak gole wayangan Kanjeng Sunan Kalijaga lakone kaya niki mung beda wonge gemien Kanjeng Sunan Kalijaga seniki tengah difaizi beda wonge lakone pada lakone enten lakon mustakaweni lakon Bima Ngaji gole wayangan nang Masjid Agung Demak iku jenenge kuwi jenenge Tirta Prawitosari seno Tirta Prawitosari apa isi ana tunggale isi ana tunggale ning kotak jletreke ning jaba seno kepiye-kepiye wong ngaji ya kudu ditundukake seno walaupun jame wis jam 11:30 ya kudu dirampung seno sebabe wong ngaji nek ora tutup kuwi kaya kewan kang ora ana buntute seno upama ana sapi ora ana buntute patut apa ora seno ora kucing ora ana buntute ora patut ngaji urung rampung kiyaine bali sapi ra duwe buntut yang ngono milih Pak bali iki ora paham lakone urung rampung urung temu gelang caranune marep ngalor seno wis marep ngalor ana gambare apa gambar ireng tulisane ireng kuwi nglambangake alam kubur yen sira wis telas terus sing urip sira bakal dibuntel kain putih dilebokaken kuburan ujuraken ngalor arepaken ngulon peteng dedet leliyangan ora ana koncone seno mulane sering lingkene lingan Pak Bu ujian teng musala teng masjid eling-eling para manungsa jaler estri anom lan tuwa pumpung tese ning alam donya saben wektu padha elingo yen bakal ana timbalan yen wis budal ora bisa wakilan timbalane kang maha kuwasa yen ora gelem bakal den peksa disandangi kain putih mertandakake ora bisa mulih tunggangane kereta Jawa rodone papat rupa manungsa dilebokne ning jero guwa tanpa bantal tanpa kelasa guwane ora ana lawange turu dhewekan ra ana
ditutupi nganggo jajang. Wong Kajoran ngeri jajang nggih. Napa Pak? Cara bahasa kenene ya anjang-anjang. Cara bahasa Jawa Timuran jajang. Ditutupi anjang-anjang, diuruk lan disiram kembang, dulur-dulure padha sambang, padha nangis kaya wong nembang, dulur-dulure padha sambang, padha nangis kaya wong nembang. Mertandake imane kurang, sebab salate mung arang-arang. Wong yen wis mati telas terus sing urip, bungkus kain putih, dilebokaken kuburan, ditutupi nganggo jajang, diujuraken ngalor arepaken ngulon, diurugi lemah tidak tinggal pitung jangka, malaikat mungkar nakir dugi. Ladala wong Kajoran mandra buka. Angger anak kedadean kaya kowe kepriwe, Pak? Angger anak kedadean kaya niku kepripun, Bu? Mulane niku diwarai lamun takon malaikat ing sira sapa pangeranmu? Sira jawab, Gusti Allah pangeran kula. Nek berhasil menjawab, insyaallah selamat. Yandongane muga-muga panjenengan termasuk dadi golongane wong sing selamat. Allahumma amin. Allahumma amin. Seno sayuh metu wis tak wejang Tirta Prawita Sari Seno, tak jlentreh ning jaba kanthi ringkes ya Seno. Sira saiki wis ganti busana Sena, siji pupuk jarot ngasem gegambarno pupuk widasar, jarot rasa landheping rasa sira kudu duwe dasar. Dasare wong Islam ana 5, siji syahadat, kenceng ana syahadat Sena kang panggonane ana ing mustaka sira Sena. Dianjurke kon syahadat, aku wis agama Islam kawit cilik. Ya kowe wis Islam kawit cilik ning ya dianjurno kon sering maca syahadat. Arep salat maca syahadat ben salate khusyuk. Apa kur babagan ibadah tok ora? Upama sira ngingu wedhus, ngingu sapi, yen sira arep mangkat ngarit, mangkat ramban syahadat dhisik ya Sena. Kenang opo? Ngarit bae kon syahadat, men ora gampang ngrambani godhong ketewele tanggane. Wah, gratil tangane. Apa kudu babagan kita ora? Pomo sira dadi pejabat, dadi pemerintah, sira yen arep budal mari ngantor, sira kudu maca syahadat dhisik ben eling karo Gusti Allah Sena. Nang apa pejabat lek arep ngantor kudu maca syahadat dhisik. Men ora gampang tuku rokok karo duit pajak. Wah, kuwi jenenge korupsi. Tapi yen sira eling karo Gusti Allah wedi, sira ora bakal korupsi. Sing nomor 2 salat Sena kang digambarno gelung ira kang endhek ngarep dhuwur mburi, tegese sira kudu sujud. Sedina sembengi 5 wektu hasile Kanjeng Nabi Isra Mi'raj Sena. Wah, repot apa ora, Pak? Repot dadi pedagang, salate kadang-kadang, apa maning dagangane laris, kurung salat ngakune ngandel apa ora? Wong garap sawah ya repot wong garap sawah, salate sawayah-wayah, apa maning mangsane tandur, salate diundur-undur. Bapake di ngarep sawah ditandur Pak utawa ibu-ibu. Dilala nang sawah ditandur, tandure kuwe wis jam 5 sore, srengenge wis meh mangsluk jenengan urung ngasaran, golek tandur kurang 4 udil. Kira-kira abot ngasarane apa 4 udile? 4 udil.
Kompak. Pak Bapak dilek. Dan bareng tanduran wis gedhe. Dadi petani ya repot. Repot dadi petani. Salate kadang-kadang lali. Apa maning mangsane panen. Salate nganti kepanen. Bapake wis panen rampung rontok wis nang kandi gari nyonggah mari ngumah. Nyonggah gaban dilalawis jam 5 luwih seprapat, jam 5 sore luwih seprapat. Dilala bapake golek nyonggah kurang rong kandi ning urung sembayang ngasar, urung salat ngasar. Kira-kira abot rong kandine apa ngasarane? Kompak rong kandine. Ya salat sing penting aso-aso jangan ditelat kowe bae. Mulane kenang apa pentingnya ilmu fikih niku anang waktu afdhal, waktu karoha, waktu mubah, waktu tahrimah. Niku kan upama dukur jam 12 tekan jam 2. Salate nang sakjroning waktu kuwi. Awal waktu langkung sae jamaah. Boten nggih jam 1 ya unik, tengah 2 ya unik. Sing penting salat bahasa Arab cara disanepakaken niku aso-aso aja nganti sing nomor 3 seno sira nganggo gelang kang kanggo pameran tegese sira ndek bondo bandu kang luwih pamerono tapi dudu pamer-pamer sing jenenge riya pamere kuwi yen kowe duwe bondo kang luwih sedekahno marang fakir miskin. Sing nomor 4 sira nganggo sabu poleng bang bintala jaganan weteng sira saking barang kang haram jaganan weteng sira ing dalem bulan Ramadan. Sing nomor 5 sira nganggo aji Bandung Bondowoso. Yen sira duwe bondo kang luwih tindakno ibadah haji kalamono wong sing mampu dalane. Sing urung mampu wajib ngaji. Maring para alim para ulama wis cukup anggen ngaji Tirta Prawitosari. Saiki sira mentas saking samudra seno mentas bali pamit matur nuwun mentas basa-basanipun. Sempurna ngganipun Sang Raden Haryawarkudara mentas saking samudra kesaru wontenipun gara-gara. Ken gara-gara apa ora, Pak? Ken gara-gara napa mboten, Bu? Wis wengi kon gara-gara bae. Tekan esuk. Waktune jam 12 kurang nuwun sewu bulan iki dereng leren kawit winginane, Pak. Winginane pengajian wayang teng Kecilah Kemranjen Banyumas. Wau dalu tang Lembu Pura Miri Kebumen, wau injing teng Somo Gede Wadas Lintang, bablas teng mriki Kajoran Karanggayang, nginjing-injing teng Sadang Kebumen, bal wangsul malih teng Kilen teng Petarangan Kemranjen. Bar niku kula kanggo nang Purbalingga Kali Gondang. Tahun baru kula badhe terbang teng Sulawesi Tengah. Ngaji karo wayang alhamdulillah teng mriku pun 6 lokasi teng mriku. Wangsul malih genten malih nganti tekan awal Sakban. Dadi ana wong padha njaluk tanggal nggo rajaban, ora keduman ya rajabane kodho. Rajaban kodho kowe, rajaban iki ora nang wulan Rajab kowe. Rajaban nang wulan Sakban nang Langgen Jawa Barat mrika. Sawal insyaallah badhe kanggo nang Trenggalek Jawa Timur. Terusanen di teng daerah Banyumas mawon. Iki kula nyuwun dongane panjenengan sedaya nggih Pak Ibu nggih. Mugi-mugi kula estu-estu saged ngrasakaken perjuangan almarhum simbah kula, Simbah Kiai Haji Abu Nangim. Anggenipun kula dakwah sing gawa wayang kaya niki saged lestari sedangune Allahumma amin. Jerene bapake karo ibune kakon goro-goro men ngurusi dan joget. Kon joget apa ora sindene, Pak? Kon joget. Wis gara-gara dhisik, gara-gara mangan piak-piak.
itu likur Rajab malam Isnin Gusti Nabi katimbalan ing ayunan yuswanipun 51 taunipun 8 bulan 13 dintenipun irfa Allahumma sholli wa sallim dawuh salat gangsal wekdal dilampahi nang wong kajoran aja uwal sapa uwal diglandang aning jahanam krana ora derek ning Sayyidul Anam Allahumma sambate atulang tulung diantupi ula welang ula dumung pengen ngombe diombeni wedang jarang panganane watu geni campur lirang monggo Allahumma Alhamdulillah ngenalaken pitruk saking Sirau Kemranjeng Banyumas. Alhamdulillah pitruk niki kaleresan wayahipun almarhum Kyai Haji Abu Nangim sing ngajine gawa wayang, gawa sinden, gawa gamelan. Dadi mung tiru-tiru tok. Alhamdulillah kula ngeten-ngeten niki Pak Bu, kula niki alumni Pondok Pesantren Darussalam Blok Agung Banyuwangi Jawa Timur ngelemporok nang pondok kurang lebih kurun waktu 8 tahun. Alhamdulillah ngantos sarjana. Alhamdulillah Pak Bu, petu kaya niki ganteng-ganteng kula si bujang. Dene pamit bujang barang nang kene. Ya ora apa-apa pamit iki palang apa mbok anak-anak derek iki lho. Iya. Ora isine ora pamit bujang lah. Nanti dongakaken ketemu jodone kang jodoh dunya akhirat nggih Pak Ibu nggih. Nah niki pun temukan gara-gara pengajiane wis, wayange wis, siki dari lenggeran pepeling kanggo lingkene-lingan kangge penghibur juga kalian masyarakat Kajoran si balak niki monggo nyuwun lagu pepeling kanthi buaran gono jumeneng monggo.
mawon. Wah, wektune wis bengi truk ayo padha bali. Ndara Werkudara ning sederenge wangsul monggo sami ndedonga sesarengan. Mugi-mugi acara peringatan Isra Mi'raj niki ndadosaken barokah Allahumma amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa dhufrina wa maulana Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan wa hamdan syakirin wa hamdan wa hamdan mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali sultan wa sultan. Allahumma fir lana dhunubana wa khatana kullaha wa li walidina wa kama rabbana shaghira. Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa balighna ramadana. Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa balighna ramadana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Sekap semanten atur saking kawula kathah kekuranganipun nyuwun agunging pangapunten nggih Bapak Ibu nggih. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.